Cendek Manis. Jane karepe sampean ki opo to, Kakang? Nganti aku kongkonan kawan Kakang Sambaran kang supaya nolong kowe. Dak papanake ana ing kapucangan lor kene mung betheke aku kepengin ngepek bojo lawan kowe Cendek Manis. Ngepek bojo? Yo. Aku ngerti yen Nyai Cendek Manis iki wis duwe bojo Wirasaba. Nanging kanggo nyirep lelakon gegere kapucangan loran kidul. Akeh kanoman padha bacok-bacokan. Akeh kanoman padha gelut. Iki mung perkara rebutan Cendek Manis. Lah mula tak pisake Cendek Manis kawan bojone Wirasaba. Yen Cendek Manis iki wis dadi bojone Watu Gunung, ora bakal ana wong sing wani ganggu kelawan Cendek Manis. Karepmu ngono? Aja ngipi sakjroning melek, Kak. Aku wis duweni bojo. Tur meneh aku ora bakal gampang bagike tresnaku kanggo wong liya, Kak. Cendek Manis. Apa? Coba to. Coba pikirin. Selawase kowe dadi bojone Wirasaba. Kowe ngerti kahanane Wirasaba sing kaya ngono kae. Kowe ora bakal bisa nyenengke atimu, ora bakal bisa mulyake uripmu. Lah, mula kuwi yen kowe gelem dadi bojone Watu Gunung, tanurunga, uripmu bakal luwih mulya ketimbang dadi bojone Wirasaba. Ngerti? Kaya kuwi yen to padha tresnane, Kak. Ning kene sampeyan kandha tresna niki malah aku ora tresna karo sampeyan. Dadi cetane kowe ora gelem. Cethahe tak tampik. Cendek Manis. Apa? Wis tak rewangi aku sambat lawan dulurku tuwa Kakang Sambaran karo nolong kowe. Ewadine wis kelakon ning papan kene satengah kowe nampik lawan tresnaku. Cendek Manis. Tenimbang aku roh kowe urip sesandingan kawan wong liya, luwih becik ora nyipati kowe tak. Arep kok kapake Cendek Manis. Arep tak pateni, Kakang. Piye? Arep tak pateni Cendek Manis. Piye? Kian tawaras. Nganti Cendek Manis tak colong. Ki aku mau nuruti kowe. Nggonku nolong Cendek Manis. Ana sobeke awakku. Kecekel wong kampung digepuki bongko. Mula kang saka kowe Kakang. Wis kok rewangi kowe nolong Cendek Manis. Temekane ning papan kene Cendek Manis arep tak pek bojo dhewekne ora gelem. Tenimbang Cendek Manis wis gawe tatu wilange atiku, luwih becik mati wae Cendek Manis. Mergo kowe gelo. Aku gelo. Ditampik lawan Cendek Manis. Apa? Seneng wong ayu. Ki aja mbok padakno kowe nyolong bandane liyan. Seneng wong ayu iki duwe pawitan ati sabar. Ati sabar. Sing tegese nek sedina ora gelem dinteni 7 dina. Sedina Cendek Manis ora gelem ngadeni kelawan aku kudu sabar ngenteni nganti 7 dina. Bener. Suwene 7 dina Cendek Manis mung gelem dinteni sesasi. Nek nganti sesasi sing nampik kelawan aku enteni teko setahun. Jroning setahun dheweke puguh ora ngadeni aku. Enteni 10 tahun. 10 tahun selak modal aku ngerti ora? Meneng. Tak tembungno nek menawa Cendek Manis luluh atine saengga gelem ngladeni kowe. Ngono. Ya, mongso borong Kakang Sambaran. Cendek Manis. Kakang Sambaran. Triping gedang raja sithik eding padha raja. Apa to kurange adik Watu Gunung? Gagahe gagah. Kowe kok ora gelem ngladeni karo adik Watu Gunung.
Apa sebabnya? Sebabnya mung siji Kakang. Piye? Aku ora tresno. Kowe ora seneng. Isih seneng karo Wirasaba. Pancene kuwi bojoku kok Kakang. Kowe iki jane mikir apa ora? Bojomu Wirasaba. Mangan sak mangane ora mbok dulang ora bisa mbadhok. Adus-adus nek ora mbok tuntun ora bisa adus. Kang Sambaran. Senadyan kok kahanane Kakang Wirasaba kaya ngono. Ning aku ilo aku ikhlas aku ngadeni karo bojoku Kak. Dadi kowe trima duwe bojo Wirasaba wong sing ora kuat dilawan. Pancene kaya ngono. Tak akoni kowe wong wedok sing tulus. Neng cendhek manis ora ketang sepisan. Adikku watu gunung ladeni. Rampung ladeni adikku watu gunung. Engko tak kena mulih. Ya. Tak kena ning ngarepe bojo. Oh, ora yo kepenak to. Kang Sambaran. Ento nganti kelakon aku ngladeni Kakang Watu Gunung. Ateges aku wis kianati bojoku. Aku ora bisa tumindak sing kaya ngono. Isih wangkon. Apa wae? Marah. Wih, lakekne asem gede. Apa ngelungguh? Apa? Buka lawange. Arep apa? Arep mertamu. Dadi kowe arep bertamu. Iya. Aku ora nampa tamu. Aku butuh mertamu. Nek kowe arep bertamu aja saiki. Kenapa? Ngenteni sesuk. Saiki. Lah terus karepmu Bukaan lawange. ora sudi. Ora gelem buka tak jebol lawangmu. Jebole nek Tak bisa. jebol tenano. Jebol. Piye? Warna gulung kowe. Kamala. Jane kuwi budek ta piye? Ora. Kowe ra wis tak kandhani. Heeh. Nek aku ora nampa tamu, Ning aku butuh mertamu. jane ana perlu apa? Arep goleki anakku jendek manis. Dadi perlune goleki anakku delik manis. Iya. Jarene mbok colong. Iya. Hmm? Anakmu delik manis tak tolong. Lho. Anakku jendek manis kok mbok colong ki arep mbok nggo apa? Anakmu delik manis nganti tak tolong. Mergo anakku salah. Salah anakku apa? Aku Lho. Ayu-ayune dhewe salah. dadi kowe ora ngerti. Hmm. Akeh cah Joko mati kendhat. Heeh. Edanan delik manis ora kelakon. Hmm. Wong omah-omah sing do pegatan. Hmm. Kedanan karo delik manis ora keturutan. Hmm. Nek anakku tak tolong tekan kene, Elekan, elekan. telean. Yo perkara ning wong kendhat, ning wong do pegatan kedanan ayune anakku Anakku sing salah. Anakku ayu iku ya lumrah wong bapake ya mbarek. Lah iya. Lah terus karepem kowe mara rene. Mara rene nek kowe wis dodo kowe iki sing nyolong, Ya. kowe maling, kowe salah. Ayo tak gawa ning Demak Bintara, tak jaluke pengadilan. Dadi kowe nganggep aku maling salah. Salah. Arep mbok gawa ning Demak, mbok jalukno pengadilan. Iya, abiyakmu iki lho kok iso. Terus pengadilan Demak sing didu apane? Lho, pengadilan Demak sing diduki pileting bicara. Tegese Sapa sing pinter ngomong, ya iku sing menang. sing pinter omong lho kuwi sing menang. Iya. Demak iki adoh. Hmm? Demak iki adoh. Iya, ya. Apa sing ana pengadilan iki ing Demak? Lah terus ngendi? Kene yo ana pengadilan. Lah nek kene pengadilane piye? Pengadilan kene. Hmm. Sapa wong sing ngadili wong sing menang. Heeh. Sing menang iki gampangan. Iya. Anakmu kena mbok sak mulih. Ning sadurunge kowe nggo mulih anakmu kowe tak du. Du karo sapa? Karo adikku Watu Gunung. Alah. Elekan. Nek 20 taun sing kepungkur, bojo kaya ngono kuwi, aku sik njaluk imbuh aku. Nek saiki aku wis tuwa di
itu panjelok ya kalah. Jatuh kowe ra wani. Ora wani ya. Nek tak duglek karo adikku adikku. Tak longgar. Heeh. Kena kowe golek jago. Kena kowe golek jago. Iya. Neng aja siji. Sapa? Jalan mantingan. Golek jago kena. Aja siji dalam mantingan. Iya. Jaluk wektu 5 dina. Hah, kesuwen. Kesuwen. 5 dina ki kesuwen. Patang dina, patang Ora iso, ora iso. Kesuwen, Telu. budak kowe. Lah terus kapan? Lho kudu saiki. Dina iki. Lah nek saiki ki njur sapa? Kula jago. Nah Mas Maeso Senar, Bapak asem ngacung ke tangan, sampean gelem dadi jagone asem gede. kula sagah dados jagonipun Bapak asem. Gelem tenan. Saestu. Nek ngono saiki wis entuk jago. Kemaki. Sopo kowe? Maeso jeneng. Maeso jenar. Ing jagat pasilatan ora ana kondane jeneng Maeso jenar. Ing jagat pasilatan sing kondang jenenge Samparan Watu Gunung. Nek kowe wani ngacungake tangan dadi jagone asem. Cetha kowe menungso bosen urip. Sambaran saiki tinimbang gelar ayo padha dibuktekake. Dadi wis kok antep. Ini Apa celuk-celuk terus ae. jago tarung nek ora ana fotoe ora rame. Terus ya kudu ana botoke. Aku fotoe adikku Watu Gunung. Nek kowe mbotoki adem Watu Gunung, aku ya mbotoki jagoku nak Mas Maeso Senar ya. Kowe fotoe Maeso jenar. Iya. Janji. Jago karo jago tarung. Iya. Foto ora entuk melu-melu. Lah nek melu-melu, Foto musih foto. aku musuh kowe. Iya, macam-macam tekok. Watu Gunung. Aku ngerti. Jenenge Watu Gunung, pendekar tegar sekti. Nanging sadurunge tanding karo aku. Yen pancen pedangmu durung landhep, asal luwih dhisik supaya ora mindhon balik. Watu Gunung ora ana jamake pendekar mati saka pelaning taun. Saiki yen pancen duwe aji guna dhewe. Asam tikan ayo saiki diabar. Aku omong wis tenan. Ayo pateni yen to pancen tuan. Ora lan aku apa-apa. Sambaran. Lho aku kok gumun lawan kowe. Perkara apa lah? Seprolo nganti seprene. Kok ora ono marine tumindak Aku tumindak apa lan? ora kelingan. Apa? Lali kowe. Rikala aku dalang durung rampung. Sajen kok colong. Nek perkara sajen kok colong ora apa-apa. Bareng aku sulo sindenku senggah. Sindenku kok sobloke bokonge. Arep mirang-mirang ke sinden. Lan,
sing dadi pinggeting atiku bareng sindenku senggak kok sogoe bokonge arep sisi kowe yo nyalahno aku. kene ora Sing mesti kowe matur nuwun karo aku. kok bisa kaya ngono Tak sampeyan kandhani nalika kowe suluk sindenmu gandang penonton do gulu. bener Kira perkara apike gandangane sinden. perkarane apa Sinene pengepasin gandang jari mlotrok bokonge ketok karepku gen gak kuwirangan bokonge tak sobok ngono lan. terus jare diunjukke Yo, binaren kok apik aku mikir kowe kok lan. Samaran. Apa? Anakku jendeng manis di. Anam Iya. tak dawa jero lumbung tak bor pari karo jagung. Wong mbok warna pari iki jak keroken kabeh. Arek gatelen sik. Jiko. Piye? Jiko. Ora sudi. Lan. nggih Halo, Mas Jiko. Jiko ora ayo nyai jere manis goreng kok jiko ora sabar Pilihan kowe. Kene. Janjine piye? Janjine piye? Kena golek jago ning aja dalang mantingan. Aku gak golek. Lah iki tekan kene. Iki teko dhewe. Wah, semane. Jiko. Piye? Jiko. ayo arep ngopo kowe ayo jiko Yo yo lan yo. Mati deh. Jenengan Jendeng manis. Gatelen kabeh ayo mulai. Sambaran iki. Sambaran. Ora aku kapok nan, mudah kapok aku. Kowe ora tak kapak-kapak. Ora tak kapak-kapak. Tenan. Yo wis tak. wis to cedhak kene ora apa-apa sambaran Rasaku. Ana apa enan? Yo, aku arep takon karo kowe. Mau bareng aku tanding karo Adi Watu. Yo, Pancen adimu iki pendekar sing pilih bobot pilih tanding. watu gunung iku. Watu gunung kuwi. Lah iki mau kedadian iki. Bareng dheweke tanding ngantem aku kok upama ora mundur. Wah cilaka. Ning gumunku bareng ngantem njur gumuyu latah. Gumuyune kuwi kaya bisa jebolake gendangane kupingku. Nah, sing tak takon aku kelingan. Guyu sing kaya ngono kuwi. Banjur ana sesambungane apa guyune Adini Watu Gunung karo Lawa Ijo. Nar, Sambaran. takonlah nek ora kuwi. Mergo wong kuwi ra kena dirasani. Samudi. Ya ana. kowe aja kuwatir sambaran gelemo kowe bloko lawan Kakang Maesudina kalamun mengko nganti cekrek balemu jijil kulitmu aku sing bakal ngayomi karo kowe Tenan lan. wis aja kuwatir Yo Nar, Ya aku tanggung jawab. pancen ora kleru. Iya. Nalika adikku Watu Gunung tanding lawan kowe, mundur sejangah guyu ngakak. Iya. Guyune jebdes kaya guyune kakekne Lawa Ijo. Iya. Aku adikku Watu Gunung lan kakekne Lawa Ijo. Kuwi tunggal wiridan ing Guwa Pasiratu.